لشديد. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلقكم من تراب أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة
Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul aliyyul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makaten saged tamu waosan ayat suci Al-Qur'an ingkang kateraken nyinanipun Bapak Muhammad Ariyanto Umar. Lampahing tata upacara bahagianing mangke nedya linajengaken badhe sawanipun para kadang krida dharma pramulati ingkang nedya marak ngabiyantara atur pasukan dhateng panjenengan lumantar parade koki kondang catering anggenipun atur pasukataning mangke nyarangi koki kondang catering ngaturaken parade pun lajengaken tata upacara lepas bujang saking kulawarga ageng Karangtarem netahi pemuda lan pemudi badhe tangkepasta kalian putra pinaharagya panganten sarimbit para-para ingkang kapijingati samaptaning gati kasumanggaken sumangga nuwun parade koki kondang catering. Rasa bunga sing neng dodo rezeki sing tak tampa kanggo nguripi keluarga wayah hujan rati rasa wayah panas rati gagas perjuanganku selama iki nyambut gawe kanthi ikhlas tak lakoni. Tansah berkah ono kopi kondang Indonesia.
kata sing kemati tak conto nganggo tresno tak rumat nganggo rasa pasuwun lan tak ujo Gusti tansah berkaora matur suwun Gusti sampun diparingi kopi kondang niki kata sing tresnani conto nganggo tresno marumat nganggo rasa pasuwun lan tak ujo Gusti tansah berkaora pasuwun lan tak ujo Gusti tansah berkaora matur suwun Gusti berkaitan kula tapi Matur suwun makaten parade catering koki kondang tumantuk dateng para-para matur manuwun nyeran lenggah kadang-kadang kaneman kepareng badhe marak sowan ngaturaken ucapan selamat kepada mempelai berdua. Dipersilakan kita kasih dengan satu buah lagu. Satu persembahan lagu bingkisan dari teman-teman pemuda Karang Taruna dengan satu buah lagu pengantin baru. Kita persilakan.
Matur suwun apresiasi yang luar biasa dari teman-teman pemuda kepada mempelai berdua. Para tamu taksih bareng diri akan dengan penjenengan anggaran tulak sitaning toto coranggang rinakit Mbak Sheila Marsini ingkang kepareng laju sowan sarengan kalian CMS Campur Sari Margo Seneng. CMS Campur Sari Margo Seneng atur panglipur dateng resanipun para tamu keluarga agung yunanipun Bapak Dewi Purnomo telah Ibu Sriani tan kata lumpen keluarga pisan ingkang saking kauman Kutha Sari Kebumen sinambi keparang dherekaken kadang-kadang catering koki kondang atur pasugatan panjenengan atur panglipur pun atur akan menapa menika Mas derek sakersa panjenengan bakanipun ingkang gumyak ngengeti swasana ngiras pantes menika minangkani pamundutan saking keluarga matur nuwun dhateng Bapak Dwi Purnomo sekalian nimbali kanca-kanca CMS mugi barokah dhateng sedanipun tumrap pangantenipun sakinah mawaddah warahmah enggal pikantuk tangsuling katresnan wujudipun golek kencana ingkang bangkit tata jalma lagunipun apa Mbak Marsini borong dhateng panjenengan sesuai dengan suasana resepsi pernikahan hari ini ngoten ya nyuwun panjangka kemawon. Panjangka katuraken lumantar CMS Campur Sari Margo Seneng nganyarengi nderekaken para tamu angger rapi pasugatan ingkang katuraken bilih manggih lampahing tata cara badhe melajengaken foto pangeston menapa dene sungkeman nderek mangsa borong dhateng Ibu Juru Sembogo bilih foto panganten manggih kapromakan keluarga pisan keluarga ageng saking menanipun Bapak Yetno sekalian pun lajengaken keluarga pamanggugati mangsa borong Ibu Juru Sembogo pratiti sing wanci nyumanggaken co foto sesarengan pengantin keluarga saking Kebumen Gilir Gumanti dipersilakan untuk keluarga besar dari Kebumen berkenan berfoto dengan pengantin berdua. Pangroso tan kena son labui manis esemu banget rumangsa ati nyawang rembulan engi lan lintang
Rasa yang suci. Jadi matur suwanipun. Matur sembah. Mbak Marsini matur suwanipun jenengan negah malih kanthi ndherekaken lampahing adicara parigyan menika. Dan kantun mangke keluarga saking pamangku gati ugi kasuwun foto. Namung mbok pilih mangke badhe foto sekalian mawon. Nggih, supados mangke juru foto tidak kewalahan untuk menata sesi foto bersama mempelai berdua. Mbak Ida, sowan malih monggo kalian kanca-kanca CMS Sampursari Margo sedeng atur panglibur dhateng para tamu ing kepareng lenggah wonten madyaning bahagia. So, CMS Indonesia. Doa yang dipersembahkan untuk pengantin berdua dari jenengan apa? Oke. Semoga mempelai berdua dalam mengarungi kehidupan berumah tangga, mencontoh perjalanan cinta Kanjeng Nabi dan juga Ibu kita Kartini. Ibu kita Kartini itu ya lancang. Ya. Dan Ibu Siti Khadijah juga perjalanan cinta Ali bin Abi Thalib juga Fatimah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Foto kalian panganten sasampunipun waradin dari keluarga Kebumen. Pun lajengaken keluarga saking Pamangku Gati, keluarga ageng menganipun Bapak Dwi Purnomo sekalian Ibu. Ing mangke hilir gumanti pun rigenaken juru foto ingkang kapiji. Tampi dawuh kasuwun foto kalian putra panganten Bapak Nanto Gotrah keluarga ing mangke kasuwun hanya dhateng sasana palengganipun penganten saperlu kasuwunan barokahipun lumantar foto kalian putra pinahargya. Sepisan malih keluarga besar Bapak Nanto dimohon untuk berkenan berfoto dengan mempelai berdua. Inggih, kagem keluarga saking Kebumen lan saking Semarang. Rero. Menawi longgar lajeng kewala majeng boten menapa-menapa inggih Bapak. Amargi kula lan Mas Dandung boten hafal asmane panjenengan. Ora hafal. Ya ngono ya Mas. Heeh. Kok Mas Di? Ora apa-apa diceluk Mas ora apa-apa. Duk wagu. Nemu aku. Roman desa aja. Kanggo pengantin kekalipun. Iya, betul sekali. Lagu yang bersifat romantis dalam perjalanan hidup seseorang. Diaturke romantis. Oke. Kita di mana kita nyanyi. Bagaimana kalau kita keluar? Bagaimana kalau kita menjabah? Ya, kita ke parkiran ya. Ya, Roman Desa. Awas mundur. Spesial kagem pengantin kekalihipun. Selamat menempuh hidup baru. Sakinah mawaddah warahmah. Soko ngarep, soko urip
biasa perjalanan cinta atau perjalanan dua insan dalam menapaki kehidupan dengan sebuah cinta. Iya. Iki kaya dene mantene. Nyuwun dawuh kaliyan ingkang kagungan kersa. Oke. Pak Dwi Purnomo, Ibu Sriani mbok pilih ngersakaken lagu. Lho. Lali ya. Oh, sik to. Semoga iso mencolot. Aku lewat itu ya Mas. Oke ya Mas. Ya, naik dulu. Mbok pilih panjenenganipun ngersakaken lagu menapa ing badhe pun suwun supados mangke saged pun aturaken. Punten dalam sewu. Ibu apa bapak sih? Sama aja. Ibu. Iki kok malah pada jempolnya naik bapak jempol ibu ngaten. Nek ibu itu kan dalam keluarga biasanya berperan sebagai bendahara. Oh. Nah, yang Menteri mengatur Keuangan. Manajemen keuangan. Berarti aku rene wae langsung sing kena. Ojo. Oh lha piye? Sampeyan liwati dalane kono kok yo. Nyuwun sewu ya Ibu. Pangapunten Bapak. Saderengipun ngaturaken matur nuwun sanget sampun nimbali kula lan kanca-kanca. Minggu kita berfaedah ya. Menika Bapak badhe ngersakaken lagu menapa menawi menawi saged mangke kula aturaken. Hah? Biasanya seleng. Oh lagu seleng. Ingkang pundi? Bisa. Aku nggak mau menjadi virus. Seleng, setan kowe. Estu Bapak seleng. Boten. Ibu, kalau gitu Ibu apa? Nggih, menika wonten dawuh ingkang kula tampi malih Mbak Ida. Kasuwun foto kalian panganten keluarga ingkang saking Bakalan. Kasuwun foto kalian putra panganten. Sasampunipun waradin keluarga saking Bakalan pun lajengaken jamaah Sabilur Rosyad ing mangke kasuwun ugi foto kalian putra pinahargya kekalih dening ingkang lajenganipun Mas Dardak sak rencang mangke ugi kasuwun foto kalian putra pinahargya penganten sarimpit. Datan kantun menika wonten panyuwunan lagu Mbak Ida dari keluarga Besan. Minta lagu Sri Huning kalian Gubuk Asmoro kagem kasepuhan pangombyong ingkang saking Kebumen. Oh inggih. Disuwun nangatan. Oh keluarga besar Bapak Jarwanto semanten ugi kasuwun foto kalian putra pinahargya panganten. Mongso borong pangkerigenipun juru foto ingkang mangke badhe meratitisaken potret kekalian putra pinahargya penganten. Terus Mbak Ida? Oke. Mana dulu yang mau diaturke? Lagi di Griming ngono kok. Ayo wis. Nggih. Sri Uning dimedle karo Gubuk Asmoro. Karo Gubuk Larase Asmoro. padha Liselindro tumantuk keluarga besar saking Kebumen. Nggih. Ya. Sesepuhipun kula wae nggih. Ngaten Nggih. nggih. Mangga Bapak aja. kalau mau ngersakan it's okay semuanya yang penting lagu baru Deni Caknan. Oke. Gitu. Nggih. Nah, mangke pun aturaken nggih Bapak. Oh alah pasarengan kalian dahar. Monggo Nggih. monggo.
sembah nuwun Mbak Ida. Sagung tamu putri kakung ingkang winantuwing pakehormatan nampi dawuh saha sasmita saking keluarga ingkang kapiji kinarya paran para miwah nara karyaning pahargyan bilih lampahipun adicara pahargyan tumuli badhe kalajengaken nenggih sowanipun pamengku gati angaturaken menggah wigatosing pahargyan sinaratan atur panuwun miyang pangayu bagya juru foto setunggal foto kasuwun sumeni langkung rumiyin lampahing tata upacara badhe kalajengaken sawanipun sang pamangku karsa angaturaken wigatosing gati sinartan atur panuwun miyang pangayu bagya rawuhipun para tamu sinedahan putri kakung ingkang tuhu kinurmat parandini karana rumaos bombong birawaning penggalih labet panjenenganipun Bapak Dewi Purnomo sekalian Ibu Suryani putrah keluarga ageng nampi rawuhipun para tamu sinedahan putri kakung ing ditiwansi kalenggan menika panjenenganipun tan kuwawi matur priyangga dene kanthi badhe sawanipun pamengku gati ngaturaken pangandikan wonten dasa panjenengan yawan ugungan ingkang winantuwing pakurmatan Bapak Haji Asad Winarno ahli madya. Jumenengipun Bapak Haji Asad Winarno ahli madya badhe pun dherekaken saha jinajaran Bapak Iswanto dalah Bapak Irfani tumanduk para-para ingkang badhe ngayun pratiti sing wanci kasumanggaken nyuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa sholatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd. Konjo ing ngarsa para alim, para ulama, para bapak haji, ibu hajah, sedaya pangarsaning agami ingkang satuhu luhur ing budi. Konjo ing ngarsa para sepuh, pini sepuh, sesepuh, aji sepuh ingkang satuhu dat nundi. Ngarsanipun para kadang pangemban-pangembating praja satriyaning negari ingkang pantes tampi pakurmatan. Ngarsanipun para rawuh, para pinarak lenggah, sepah anem kakung putri ingkang boten saged kula sebat setunggal pokok setunggal ingkang ugi tansah kula hormati. Panjenenganipun Bapak Yitno saha Ibu Waltini lan sedaya penderek pangombyong saking tlatah Kauman Kutasari Kebumen ingkang satuhu kinurmatan. Lan boten kesupen kadang-kadang kula saking seniman seniwati campur sari menapa dene rias manten foto video sound system ingkang sampun derek ngregengaken swasana ing wekdal punika ingkang tansah kula banggaaken. Mugi kepareng kula hanyaru krami gempil kamardikan panjenengan sami ingkang nembe wawan pangantikan kalian kadang rinaket
inggih awit netepi menapa ingkang dados atur panyuwun kadang pambiyawara menapa dene minangkani pamundhut pamrogati Adimas kula Dwi Purnomo menapa dene Ibu Sriyani. Anamung sakderepipun kula lajengaken matur wonten ngasemur panjenengan sami. Monggo panjenengan sami kula dherekaken angambali malih ngunjukaken puja puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala inggih awit ing ari kalenggahan punika kula lan panjenengan sami tansah pinaringan hidayah inayahipun arupi sehat sempat sehingga ing wekdal punika saged minangkani menapa ingkang dados atur panyuwun pamrogati kanthi wilujeng boten wonten pambeng setunggal punapa. Boten kata lumpen sholawat sarta salam mugi kunjuk dumateng junjungan kita sedaya Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kita sedaya estu kagolongaken dados umatipun ingkang pikantuk syafaatipun sakmangke wonten yaumil akhir. Amin Allahumma amin. Ngarsanipun para rawuh, para pinilenggah ingkang saduhu bagya mulya. Enggal kula aturaken menapa ingkang dados wigatos ing atur pinangka sulih sarira tanibasa pamrogati panjenengan Adimas Dwi Purnomo menapa dene Ibu Sriyani ing wekdal punika wakil saking panjenengan almarhum Bapak Royani menapa dene Ibu almarhumah Ibu Istuti. Dene ingkang sepisan saking pamrogati dari Angambali ngaturaken kasugengan atas rawuh panjenengan sedaya sugeng pepanggihan sugeng pinarak lenggah kanthi madu martikaning penggalih. Awit longgaring samudayanipun panjenengan sedaya sampun kersa nglonggaraken wekdal minangkani menapa ingkang dados atur panyuwunipun ing wekdal punika mugia rawuh panjenengan sedaya ing wekdal punika tansah dados seratan amal sae panjenengan sedaya ingkang kaserat wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dene ingkang angka kalipun pamrogati ngaturi pirsa dumateng panjenengan sedaya. Bilih ing wekdal punika pamrogati sampun saged anglaksanakaken menapa ingkang dados permodal maning asepuh inggih menika angijabaken adimasipun ingkang asesilih Bagus Agung Muhammad Rois ingkang sampun njatukrami putri panjenengan Bapak Yitno ingkang asesilih anak ayu Tri Setia Kartiningsih. Dene ijab kabul sampun kalampah Minggu Legi kalih Agustus kepenger wonten ing Kebumen. Pramila ngedalaken raos bombong manahipun. Raos syukuripun dumateng Gusti ingkang Maha Kawasa ing wekdal punika panjenengan sedaya kaaturi rawuh saperlu kasuwun hangestreni menapa ingkang dados sajatipun. Mboten namung pandonga panjenengan sedaya ingkang kasuwun mugi kanthi tambahing pandonga panjenengan sedaya menapa ingkang dados sajatipun pamrogati tansah pinaringan gancar lancar awit awal dumugi saakhiripun. Lan ugi kanthi tambahing pandonga panjenengan sedaya temanten kekalih nggih menika Bagus Agung Muhammad Rois menapa dene anak ayu Tri Setia Kartiningsih tansah manggi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah awit samenika dumugi selami-laminipun. Dene saking keluarga ugi ngaturi pirsa dumateng panjenengan sedaya bilih ing wekdal punika boten nampi sumbangsih donarto anamung estu pandonga pangestu panjenengan sedaya ingkang kasuwun. Ingkang angka 3-nipun saking pamrogati boten kesupen ugi ngaturaken gunging panuwun dumateng sanak sederek warga Magersari Gumuk lan sinten kemawon ingkang sampun atur pambiyantu awujud menapa kemawon sahingga pahargyan wekdal punika saged kalaksanan kanthi lancar. Mugi-mugi sedaya menika ugi tansah dados seratan amal sae panjenengan ingkang kaserat wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dene ingkang salajengipun pamrogati ugi nglenggana anggenipun nampi rawuh panjenengan sedaya awet tangkeping asta dumuginipun atur papan palenggahan menapa dene atur pasugatan tansah kathah kekiranganipun sehingga kirang nuju prana dumateng penggalih panjenengan sedaya. Pramila lumantar kula saking pamrogati tansah mawantu-wantu nyuwun lumutring samudra pangaksama. Boten kesupen dumateng panjenengan sedaya ugi kasuwun hanya kecakaken anggenipun pinarak lenggah
ngantos paripurnaning pahargyan punika kanthi mardu-matikaning penggalih. Ngarsanipun para rawuh, para pinenggah ingkang satuhu bagya mulya, ing mbok bilih mekaten lan semanten ingkang saged kula aturaken pinangka sulih sarira taribasa pamugati Adimas Dwi Purnomo menapa dene Ibu Sriyani ing mbok bilih anggen kula matur awit purwa madya lan wusana kathah kekirangipun sagedipun kula ugi nyuwun agunging pangapunten. Dene panutuping atur kula billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuwing pangurmatan makaten menggahatur pangantiko panjenenganipun Bapak Haji Asad Winarno Ahli Madya pinangka sulih salira pamangku gati anggenipun ngaturaken wigatosing pahargyan sinarat tanatur panuwun awit kepareng rawuhipun sagung tamu putri kakung minulya. Aturuninga para tamu bilih purnaning pahargyan mangke mbok bilih waradin krida dharma ngaturaken pasegan ingkang pungkasan parantini anut sasmita ingkang kula tampi saha nut rantamaning adicara sapurnanipun pambagya Harajayuwana nulya pinanganten badhe kasuwunaken barokah pandonga hastungkara pinahargya panganten. Pramila titi wanci menika tumanduk dhateng panjenenganipun Bapak Ahmad Saadi sasana kasumanggahaken sumangga nuwun. Sepisan malih sagung tamu putri kakung nedya lampahing tata upacara pahargyan ingkang winengku panjenenganipun Bapak Dewi Purnomo sekaliyan Ibu Sriyani nedya kepareng lumadi hastungkara pandonga. Bapak Ahmad As-Saadi kasumanggahaken sumangga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin radhiyallahu tabaraka kullu sahabati rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yu'afi nu'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i syai'at وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أوصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. بارك الله لهما وبارك عليهما وجمع بينكما في خير. اللهم ألفت بينهما كما ألفت بين آدم وحواء وألفهما كما ألفت بين يوسف وزليخة وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا علي وفاطمة الزهراء وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وخديجة الكبرى. اللهم ارزقهما رزقا حلالا طيبا مباركا. اللهم ارزقهما رزقا واسعا مباركا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا والإخوان الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك سلامة في ديننا وعافية في جسدنا وزيادة في علمنا
باركة في رزقنا توبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت اللهم هون علينا في شجرة الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته